Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitonir rajim, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladhi barokna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu wasami'ul basir. Al-ayah amma ba'ad. Dumateng Bapak Alim Ulama, Bapak Kiai, Ibu-ibu Nyai, ingkang rinten dalu tansah sinandhing kitab suci wahyuning ilahi robbi dados panutaning para santri ingkang satuhu kinabekten. Sagung bini sepuh, pepundhen sepuh, aji sepuh, ingkang kebak ing kaweruh, ingkang tuhu pono ing pamawas malebda ing pitutur. Kunjuk dumateng pangemban pangembating projo satrianing negeri, utaminipun panjenipun Bapak Bupati Madiun utawi ingkang hanyari rani, ugi panjenipun Bapak Kapolres Madiun. Boten kesupen dumateng Bapak Camat adalah sedaya anggota Muspika, panjenipun Bapak Kepala Desa adalah sedaya perangkatipun ingkang dados pandam pandoming kawula dasih. Para sinoman kadang tumaruna ingkang pantes sinudarsana dumateng para rawuh kakung sumawana putri ingkang tuhu sabar drono miwaluhur ing budi ingkang dahat kinurmatan. Merwakane atur kula mugi kepareng nglebaraken sih samudra pangaksami. Ewadene kula kumawantun cuman roko anigas wacana anggen panjenengan sami pawon pangandikan kelangatang mitra pitepangan. Mugi dipun keparengaken kula nderek ing wingking panjenengan sami. Derek manjatakan pujo sepuji syukur alhamdulillah datang arsanipun Gusti Allah. Awit yang kalau dengan dalu menika kalau telah hantiku sami saged sesarengan mangayu bagyo wotenipun pengetan Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganti kamuntan wilujeng mboten mangke alangan setunggal menapa. Sholawat ugi salam ugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqoli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gunging panduwun ingkang tanpa pepindhan. Kalau terakan dumateng sedaya katang panitia ingkang sampun kersa nimbali kawula kasuwanaken ngarsa panjenengan sami. Mboten sanes sowan kula ing dalu menika kautus nderekaken panjenengan anggenipun sami anyeng kuyung wonten pengetan Isra Mi'raj ing dalu menika. Bapak Ibu ingkang kalau hormati, dalu niki kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng mengeti Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi. Isra Mi'raj iki janjane apa? Yun sewu iki kula matur ngaten iki karo Bapak Kapolres enggak paham. Tapi ya wis ben. Bapak Kapolres kena saking Medan, aslinipun saking Medan. Dalu niki wonten Madiun. Kira-kira ora basaku ngene ya ora patek genah. Yes dijarne ben rapopo. Dalu niki mengerti Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi. Isra ki dilakokne ing wektu bengi, Mi'raj kuwi diunggahne. Cuma bahasa menika namung kagem Kanjeng Nabi Muhammad tok. Lek kangge awake dhewe ndak oleh. Nyanti to Pak Le, aku arepe Isra dilut. Lah kowe nyanti mbok dhe, aku arepe Mi'raj lho. Niku nggih mboten pareng. Dados Isra Mi'raj menika namung khusus kagem Kanjeng Nabi Muhammad kemawon. Dalu niki mengeti Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang kaping 1391. Dados dalu niki diteri wedang. Dalu niki mengerti Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi ingkang kaping 1391. Kersanipun Bapak Ibu preso mboten salang surup kalian ingkang kula terakan, Kanjeng Nabi Muhammad niku rumbiyen
Dipun lairaken wonten dinten Senin tanggale 12 sasine Maulud tahun Gajah. Gajah ki piro? Mbuh. Lek gak kleru Gajah menika 13. Lek jaran 12. Lek kirik 11. 14 potong babi, 15 tikus. Kok apal kiai ini? Apal kiai yuk. Kiai ini gampang apal. Lho kok tahu tuku ora lah piye titip. Lho kok dah. Iki bapak-bapak polisi aku ya kok kaget. Grup Rebana kok an Bayangkara jan gumun. Tak delok ketune putih-putih kabel. Jane kaji burung to ya. Rumah saku kaya ning Arafah ae malihan. Dados dalu niki mengeti Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi ingkang dalu menika kaping 1391. Perlu kawuningan, dados Kanjeng Nabi niku laire dinane Senin tanggale 12 sasine Maulud taune Panggah Gajah. Mbok yo liyane ngono lho. Kok tahun Gajah? Tahun Gajah niku tahun pinten? Mbok. Lah wong santri yo gak ero lho laire Kanjeng Nabi. Islam napa senes ta niki? Lah kok ora ero. KTP. Oh jumlah awakmu to. Kersanipun Bapak Ibu besok Kanjeng Nabi rumiyin dipun lairaken wonten ing tahun 571. 571. Lajeng Kanjeng Nabi Muhammad nindakaken Isra Mi'raj dipun timbali kali Gusti Allah rikala taun 621. Ateges dangunipun ngantos sepriki, dangune empun enten 1391 taun kepengker. Mbok bilih zaman semanten Pak Camat dereng lahir. Lha aku wis gedhe mbiyen. Aku wis sunat kok. Mila saking menika lajeng Kanjeng Nabi Muhammad niku dinane Senin. Senene Senin napa nggih? Pahing banter ngawut. Ya kuwi jeneng kentuk mentele. Senin pahing. Kanjeng Nabi Muhammad niku laire dinane Senin pasarane Legi. Senin Legi, Senin 4, Legi 5 jumlahe 9. Milanipun nyuwun sewu, awake dhewe iki arep mantu ka biasane ya diitung dinakeni sing lanang netone apa, sing wedok netone apa. Engko kuwatir lek ngantek sing lanang pagi wedoke paing. Geying bar tati manten jotosan. Mila lajeng dinakeni diitung-itung mila tiyang sepahe manten kakung kalih tiyang sepahe menturi mutri, lek ngriki jenenge napa nggih? Wong tuane manten lanang karo wong tuane manten wedok jenenge napa? Besan. Nyang apa kok darani besan? Mbuh. Besan ki asline saka tembung Arab, asline saka tembung bi ihsan. Artine piye kelawan api-apian kelawan bagus-bagusan. Maksudnya piye? Rabekne anak ki ya dipitung dhisik sing apik, sing kakung netone apa, sing putri netone apa. Besok temune sasi pira, jam pira, dukune sapa, ngangge es podeng apa ndak. Mulane lek sing setan kae biasane ibu-ibu mesti nggawa jadah. Nyang apa digawakne jadah? Banter ngepot kabeh. Jadak ben kelet. Lek golek iklete esuk gawakno tewel. Ke pulute oke. Jadah ki ora kok ben kelet. Jadah ki asline saka tembung ziyadah utawa jadah artine tambah. Tambah dulur mergo arep oleh besan, tambah pate mergo arep oleh mantu. Mulane jenenge mantu diemane man kene gekne putu. Bapak ibuke jenenge malih mara tuwa. Tegese lek mantune mara, bapak ibu endang metuwa. Sejene digawakne jadah, digawakne gula
kopi. Gula saka tembung aja gelo. Kopi ki lek wong Arab ngarani kafi, artine cukup. Jenengan pun gelo, Bu. Panjenengan anak kula rupiyen wedalan SMP. Sinau anak kula ketingali tase ali tapi badokane sampun kathah. Gue yang buatan nopo-nopo anak lo cinta lo ya cocok mulak no wong kuno mbien lek ngaturi dari katang pisan segon yang mesti diadai cedeng yang apa kok diadai cedeng lek diadai batok kan dikira kucing cedengnya sini soko tembung barang sing cacat empun ngantos dipun gedeng lek kabeh menusun beni ciri lan cacat likuli insanin nguyubun kabeh wongi mesti anek cacat ini ku mesti ketoke ayu-ayu wae ngangge jilbab tapi panune ndeblek ngono mesti enak ngono aku ya cacat ketoke bagus tapi kok sugih duit ngono tinjau yang ini besan siji ini diatri dahar sego ini malah diadai tumpu wong gilek ngotem saat ini kira anak sampean kula tumpu tak tumpu nih bareng saiki sugih panen pari terus diganti magic jar tegese lek anake kena magic terus gelem linggo jejer. Niku jane tiyang jagongan cuma awake dhewe wong Jawa kaprahe tau nglakoni tapi ngenyak nate ngenyangi tapi kadang-kadang ora preso. Lah Kanjeng Nabi Muhammad rumiyin nindakaken Isra Mi'raj kranten dipun timbali kalih Gusti Allah. Goro-goro ditimbali lajeng Kanjeng Nabi sowan dhateng arsane pun Gusti Allah. Nyang napa Kanjeng Nabi kok ditimbali? Zaman semanten Kanjeng Nabi menika gerah penggalihipun. Mila saderengipun kula buka rumiyin. Nyuwun sewu Bapak Ibu, masyarakat pundi Sela Pura nggih? Nggih. Niki sampun sering nggih nglampahi Isra Mi'raj? Sampun napa dereng? Padahal Kanjeng Nabi sampun dawuh. Sampun dawuh man akhabani kana mai fil jannah sing sapa wonge demen karo aku besok nyang swarga karo aku dadi lek seneng nyang Kanjeng Nabi besok bakal nyang swarga bareng karo Kanjeng Nabi jejer karo Kaji Mas Yudi lah sing demen nyang Kanjeng Nabi ki sing piye tandane sing sapa demen Kanjeng Nabi padha ngagungake Kanjeng Nabi tindak dawuhe Kanjeng Nabi tentero nelan ten lakoni tandane wong sing demen nyang Kanjeng Nabi cinta nang Kanjeng Nabi apa sing tau didawuhne Kanjeng Nabi sing tau dilakoni Kanjeng Nabi wong Islam kudu iso praktek kudu iso nerone terus iso nglakoni kamu Kanjeng Nabi wis tau nglakoni Isra Mi'raj terus lek awake dhewe iki wong Islam urung nate nglampahi Isra Mi'raj ateges sampun pas napa dereng sampun pas napa dereng? Lah kok pengen swarga? Mila saking menika pengaosan dalu niki mengke enten gino paedawi utawi mboten ditingali riyen bar pengajian awake dhewe saged nglampahi Isra Mi'raj napa mboten. Lek bar pengajian awake dhewe iso nglakoni Isra Mi'raj nggih niki sing digoleki, tapi lek bar pengajian awake dhewe panggah ndak iso nglampahi Isra Mi'raj, ya percuma le ngundang Kapolres bareng percuma. Diundang nih sholawat rebana kok apa kok bayangkara itu percuma gak kaji kabeh cuma kaji ini jadi kaji syukur kaji mila sakai mereka nyuwun sewu Pak Bu pengaosan dalu niki mengke enten manfaate enek paedahe apa ora bar pengajian awake dhewe kudu iso nglakoni Isra Mi'raj kados sing dipun tindakaken dening Kanjeng Nabi oke okay? Setuju? Oke, lah terus piye carane? Lha niki lho. Kanjeng Nabi kalau semanten nggih, gerah penggali, susah atine. Goro-goro susah atine masalahe apa sing masalahe susah? Kanjeng Nabi dipun tinggal pamanipun ingkang asma Abu Thalib niku sedo. Sing nomor loro dangu mboten nampi wahyu saking Gusti Allah rada ngegang suwi. Kaping tiga Kanjeng Nabi yun jauh pangkat dipun mengsai kalian tiang-tiang kafir goro-goro susah saat ini Kanjeng Nabi lajeng munajat wiritan yang ini dilai wiritan manggini pun wonten yang Hijir Ismail sampun periksa gak Hijir Ismail gue kang manggil sih yang isro Hijir Ismail manggini pun wonten tritisipun Ka'bah ingkang sisih ler
Ini orang saya tak beber kabeh niki mengke. Atau kalau damel singkat-singkat sebab niki jamnya pun setengah sebelas ini. Sepuluh seperempat usan. Biasanya aku setengah sebelas medu niku, jadi kau sepuluh menit niku. Lu sasirku toh. Rugi urunamu piro? Urunan 2500 rugi lho. Iso ndelok rebanane Kapolres. Ya 2500 njaluk kon suwi lho rumasane. Edan ya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, mila sepindah malih. Lah Kanjeng Nabi munajat wonten Khidir Ismail, nggih. Dilalah Kanjeng Nabi keturun. Bareng keturun digugah kali Malaikat Jibril. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Suwantenipun kata Malaikat Jibril iki, "Oh, nggih. Tenapa dalu-dalu kok ngriki? Niki mlancine tiyang rondo." Nyuwun sewu. Ngeten Kanjeng Nabi, kula dipun utus Gusti Allah ngaturi panjenengan. Ingkang supados panjenengan dalu menika mangke panjenengan sowan dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Lah wonten napa to Malaikat Jibril? Lah kula piyambak mboten ngertos. Golek ngoten bidal. Bidal nggih bidal Kanjeng Nabi, tapi mengkirin. Monggo jenengan kula dherekaken dateng sumur Zamzam. Sampun pirsa nggih sumur Zamzam? Blas. Ya wis ora apa-apa. Aku sing wis roh aku. Sumur Zamzam menika manggenipun wonten wetanipun Ka'bah. Wetanipun Baitullah jarake sekitar 20 meter kalian Ka'bah. Dados jero masjid niku wonten sumure, sumure ning jero masjid. Lah penak iki. Kanjeng Nabi munajat ning kono keturon, lajeng digawa Malaikat Jibril diaturi supados sowan dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Kanjeng Nabi dijak dateng sumur Zamzam. Lek manut saka tareh, manut saka sejarah Islam. Kanjeng Nabi dipun sarekne wonten pataran sumur. Lajeng kabedhel dodone diupun operasi kabedhel dodo milai jonggo ngantos dumugi puser. Dibuka blak. Nah, lajeng dipun atine dipun pendhet dipun umbah damel toyo Zamzam. Cekap anggenipun nyuceni lajeng dipun iseni iman Islam saha ihsan. Jenengan sedaya sing rawuh niki percados nggih nate mireng sejarah nika nggih. Nggih. Panjenengan nggih percados to? Aku blas. Sakniki monggo dipun pikir, dipun galih sing penak. Kanjeng Nabi nindakaken Isra Mi'raj rikala Kanjeng Nabi yuswa 53 tahun. Ateges Kanjeng Nabi sampun dados rasul dangunipun 13 tahun. Wis dadi rasul 13 tahun. Kene apa kok diumbah atine? Apa mbiyen Kanjeng Nabi Muhammad sadurunge dadi rasul, sadurunge Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad niku atine lethek nggih. Lah kok duka? Kira-kira Kanjeng Nabi Muhammad zaman semanten atine niku resik napa reget? Lah kok diumbah? Ben mudah resik. Ngenyek Kanjeng Nabi lek ngono. Kanjeng Nabi lahir ceplos saking gowa garbane wonten Siti Aminah sampun dipun suceni kalih Gusti Allah. Iya nggih. Mila janjane mboten mekaten mboten. Lajeng malih Kanjeng Nabi dipun iseni iman Islam ihsan. Kanjeng Nabi sampun dados nabi, dados rasul dangunipun sampun wonten 13 tahun. Lah kok diiseni iman apa mbiyen iki Kanjeng Nabi dadi rasul iki urung iman teng Gusti Allah. Sampun iman apa derek? Lah kok diiseni? Ditambahi ngenyek Kanjeng Nabi awakmu. Kanjeng Nabi lahir ceprot sakai gowa garbane ibu sampun iman dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Bahkan imane Kanjeng Nabi jen iki dimusuhne karo imane awake dhewe sak donya, ndak nutut imane wong sak donya. Dengene Kanjeng Nabi lek Kanjeng Nabi diseni iman ditambahi iman. Ngentai Kanjeng Nabi matian. Barengaten nyuwun sewu, sementara kalau potong rumiyin, lah lajeng Malaikat Jibril balik suwane ngarsani Gusti Allah. Didangu kali Gusti Allah. Malaikat Jibril, nggih, dawuh Gusti Allah. Awakmu tak utus nimbali ngaturi Kanjeng Nabi. Saiki ndi Kanjeng Nabi Muhammad? Estunipun Kanjeng Nabi sampun sawiga badhe maraksan wonten ngarsa panjenengan Gusti Allah. Cuma dalu menika kala wau, pangapunten. Kanjeng Nabi dereng wonten kendaraan. Mosok kowe iki mulai ekat lho kowe kendaraan ya ora iso. Mbok nyilih nyane Kapolres kono lah. Aku gur kadang-kadang bayang nih, terus bapak-bapak polisi lho.
terus tadi mau acak rebana nggak solawat rebana ngono ki upo mau nyemprit tadi ini momen prit lo kedune kok putih lagi gitu. Kaji kok nyemprit ibu aku sosok bayang nih ngoten dilalah kersane lo kalo kendaraan yang kapolres kan lo dilalah orang enek lek ngono lek rene apamu nyangon swarga lek kendaraan yang swarga dilalah datang swarga kendaraan itu mesti ngenten namung kewan buruk. Buruk aslinya saka tembung Arab, aslinya saka tembung barkun. Barkun ki artine tatit utawa kilat, tegese kewan sing playune banter kaya kilat. Lek wong Arab ngarani barkun, lek mae dhewe ngalih buruk. Buruk ki tegese mlebu rok. Dadi ya kaya tatit ngalaplung brusuk ngono ya anu. Buah, oh, cepet pian. Cepet. Kowe iki rong wayahe le. Kok iso brusuk cepet. Dilalah kemu bengkole kewan buruk ndak cethok ning pinggir swarga nek buruk iki nyiji gak amur koncone. Buruk iku ing batu kabeh ana tulisane tulisan asmane Gusti lan asmane Kanjeng Nabi lafad la ilaha illallah lan Muhammad Rasulullah sapa kang semeti mring Allah petuk Muhammad Rasulullah iki nyapa to mbok dulegi lho nyapa gayamu ngiringi aku tapi ya ora pas. Bapak Ibu ingkang kula hormati, dilalah neng pinggir swarga nek buruke ndak ampur kancan mikur ndekeme. Ge ikone kan watuke ngikil. Ge bloboke gedhi-gedhi, janji obah ngentut. Tekone rok-rok, kowe lho rok ora kaya ampur kancamu kono ki nyapa. Delon kancamu bodho seneng-seneng kae lho. Enek sing bodho karaoke, enek sing apa selawat rebana saka selo. Selo melemuni tak rungone selo ya Badrotin ya Badrotin ki ya Badrotin iki jane apa to ngene iki ya ora ngerti lho ya ngriki jenengan nggih paham to ya Badrotin iki ngerti blas to lah ngono ya dinyanyekne mbok ya karuan lagune Sidorondo ngono lho Mien mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki wis dadi rondo penak paham pokoke joget dilalah kersane ala terus didangu lho ya kene kan buruk kowe kok ndekeme kowe jane lara apa piye mboten lah nyapa kok ndekemae kula niku lek ningali bathuke kanca kula sedaya kok enten seratipun la ilaha illallah Muhammad Rasulullah lah kowe lek ora tulisan kaya ngono leh mau mikir nganti ndak doyan mangan ndak iso turu apa ndak kleru ta ora kowe mboten terus rangke mawon nggih lek sing ajeng kula mboten masalah la ilaha illallah gak ana pangeran kejawi namung Gusti Allah cuma sing wingking niku lho jenenge Muhammad Rasulullah niki Muhammad tiyang pundi napa tiyang selo pura napa tiyang bonsari mila nyuwun sewu malih kajipit kula mboten badhe mangan mboten badhe ngombe lek kula dipun panggihaken kali tiyang sing asmane Muhammad nggih Rasulullah walah tibae apa mikir pengen ketemu Kanjeng Nabi lelek pengen ketemu Kanjeng Nabi engko nderek aku enten pundi wis to gampang melok aku ning Mekah ana nah monggo lek ngoten beda lho kok sik to budal ya budal lho awakmu kuru kaya ngono ndak pantes nggih titian Kanjeng Nabi sing apik awakmu ndak mangan sik dilalang ngentekne mbulu loro mbulune loro kuwi mengko karo apa dukune loro kuwi lho nang ajenge Kapolres lho. Dilalah kemangan plek, lah dadi diutus maca, kono gak aduse. Maca se kono. Maca nganggo wedak FIFA nomor 4.
Nomor 5 abang. Oleh kulit ireng jan kaya lele kecemplung dut. Ngagem si patalis, ngagem si do, celaan, reksona, handbody, citra. Wah. Bareng tenggo budal Malaika Jibril, budal tenan bareng-bareng kalian Malaika Jibril dateng Mekah. Dugi Mekah di didui kelorok sing asmane Kanjeng Nabi kaya sing pinarak ning apa pelataran sumur Zam-zam. Sigrot tumungko lamare kaya yayakon jam ing bantolo tangkep ing asto semengga ing jengku kanan kublet pat satane Kanjeng Nabi hangelus selus pamidangane wini wire mane kebak rasa sesu tresno noling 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 jan malih kaya MC ya MC ki master of ceremonial woy lek bahasane wong kene MC ki menungso cerewet dilalah kersane buruke langsung sungkem ning ngarepe Kanjeng Nabi. Lho enek kewan kok ndekem ning ngarepe janane kewan kok ndi? Ya buruke matur nyuwun sewu menapa panjenengan ingkang asma Kanjeng Nabi mongkat. Lho awakmu kuwi kewan kok iso tata jalma? Sinaosa kula kok saged tata jalma sebab kula menika saking swarga. Milanipun kula saged tata jalma. Enek apa tara kawamu kok ndekem ning kene? Nyuwun sewu. Kula pengen nyuwita panjenengan Kanjeng Nabi pengen ngene dhateng panjenengan. Matur nuwun rok lek awakmu pengen parang isun cuma bengi iki aku nak ngudur repot banget bengi iki aku ditimbali ning ngarsane Gusti Allah supaya marak suwan ning ngarsane pun Gusti Allah. Nah, oh menawi badhe tindak Kanjeng Nabi mengke kula dherekaken Kanjeng Nabi. Lah terus piye tara carane? Kula tak dekem sawatawis panjenengan nitih wonten ing geger kula. Kanjeng Nabi numpak ning gegere buruk. Nah, gerib urat lajeng Kanjeng Nabi budal bareng-bareng datang Palestina. Teko Palestina munggah ning langit sapi itu munggah datang Sidratul Muntaha, munggah datang Mustawa, sowan datang ngarsane pun Gusti Allah. Sak sampeyane pun sowan ngarsane pun Gusti Allah. Ya, dipun bagekne kalian Gusti Allah. Assalamu alayka ayuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Muga-muga keselamatan barokah lan kawelasan tansah tumiba marang sirahmu ya Muhammad. Kanjeng Nabi dibagekne kali Gusti Allah didongakne selamat kali Gusti Allah Kanjeng Nabi mboten trima. Nyuwun sewu Gusti Allah. Jenengan lek maringi wilujeng wae namung dateng kula. Lah terus piye to Muhammad karepmu piye? Kanjeng Nabi matur, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Mugi-mugi keselamatan dateng kula. Ugi dumateng tiyang sing sila pura ingkang pura ngabekti dumateng panjenengan. Benjing panjenengan paring wilujeng Gusti Allah. Jadi Kanjeng Nabi didongakne selamat ora trima lek tiang-tiang silapura dereng diparing wilujeng sedaya. Niki lha tasik mesakne ning awake dhewe. Lajeng mulai Kanjeng Jibril enten jawi. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Milanipun lek dipun tingali saking sejarah Isra Mi'raj kala wau, estunipun biyen kuwi sing maca syahadat dhisik dhewe niku malaikat Jibril likala peristiwa Isra Mi'raj. Lajeng Gusti Allah paring dawuh Muhammad, sliramu tak timbali rene ya ngerti karepku to. Ngapunten Gusti Allah kula mboten sumerep. Ngene. Awakmu tak timbali rene mengejane enek perlu sithik. Engko lek awakmu wis kondur kok kene, tak jaluk kanthi banget awakmu lan umat-umatku wong Silapura sing AKTP nenek tulisane Islam takon ngabekti marang ingsun. Nggih. Alhamdulillah lajeng kalih Gusti Allah dipun dok awake dhewe diperintahne salat nggih. Kathahipun 50 wekdal. Ning upama di awake dhewe wis diadung didok 50 wektu, sedina sewengi ping 50, kira-kira awake dhewe ya mencret kabeh. Milani pun lajeng asal persudan-persudan alhamdulillah kantun gangsal wekdal. Salat duhur wektune nganggur patang rakaat. Salat ngasar wektune longgar papat neh. Salat maghrib wektune sempit selak genduren karek telu. Wae papat ndak entuk berkat kok. Salat isya wektune nyepak papat neh. Salat subuh wektune esuk matane ngantuk lho. Karek loro iki lek diweki papat bar mbek loro kadang-kadang karep dipepe kok nila mila saking menika Kanjeng Nabi paring dawuh awal lumayu hasabu bil abdu ya'mal kiamati asola besok dino kiamat niku sing dihisab dhisik dhewe niku salate dhisik lek salate apik ngamale dadi apik tapi yen salate elek ngamale dados elek. Katitik saking menika ateges kaya-kaya salat menika saged ngicali dosane awake dhewe ingkang sampun kepengker ngeten nggih Pak Bu nggih.
Ngaten nggih? Nggih. Ya, ora apa-apa. Jabi kula tak nderek tanglet dhateng Bapak Ibu rumiyin. Jane salat iki kira-kira wajib napa mboten nggih? Wajib. Alhamdulillah. Ingkang wajib akan sinten? Gusti Allah. Ya wis ora apa-apa sak isamu. Isane wong Selapura ya gurung ini iki kok. Nek monggo to dipikir sing penak, dipikir. Pancane lek manut tiyang Islam, manut agama Islam, tiyang niku lek purun salat, besok sawayah-wayah mati kali Gusti Allah dipun paringi papan sing penak banget naminipun swarganipun Gusti Allah. Ngaten nggih? Tapi lek gak gelem salat, besok sawayah-wayah mati kali Gusti Allah badhe dipun siksa wonten neraka. Lek gelem salat diweki swarga, lek ndak salat diweki neraka. Niki penak niki. Mila saking menika Gusti Allah jane ora kena dampake apa-apa. Apa lek Gusti Allah nyawake dhewe diwuwuh purun salat, terus Gusti Allah munggah swarga, mboten apa mboten? Nggih napa mboten? Upama awake dhewe salat, apa Gusti Allah bakal munggah swarga? Terus saiki upamane awake dhewe iki ndak salat, apa Gusti Allah kecemplung neraka? Ora ta? Lek nek sing salat sing nyang swarga menungsone, lek ndak salat sing nyang neraka ya pangga menungsone. Berarti akibate salat utawa ora. Besok sing rasane swarga kira-kira sing salat napa Gusti Allah? Sing salat. Lah terus umumnya menungsone iku pengen penak napa pengen mboten? Penak. Kamu kok lek salat bakal ngrasakne penak. Berarti salat ki butuhe sapa? Butuhe dhewe. Lek butuhe dhewe kena apa cek ngenteni perintahe Gusti Allah? Lah ya, sing butuh iki awake dhewe napa Gusti Allah? Lah kok ngenteni perintahe kono nyapa? Ya mbok. Biyen le ngomongi ngono kuwi kok. Mila janjane masalah salat utawa ora salat iki janjane senes butuhe Gusti Allah, butuhe awake dhewe-dhewe. Nggih napa nggih? Dadi upama nenek sing ra salat aja dilokne. Yo kowe iki ra salat, kowe besok lek mati nyang neraka. Wonge nyanguri. Lah pancen butuhku besok ra slamet ki lek ngono piye jajal. Awake dhewe aja pejak-ajak elek-elek. Dene dijak ora gelem, dilene ora gelem kuwi urusane dhewe, dhewe. Berarti lek ngono sing majine sinten? Awake dhewe napa Gusti Allah? Awake dhewe. Lek pengen penak ya salat ta, lek pengen ndak penak ndak usah salat. Mulane lek tonggo sing ra salat aja dilokne, ngono lho. Awake dhewe ora roh butuhe wong liya, kan ngoten to nggih? Lah nggih. Lha jur sik lho Pak Kaji sampeyan ngajine kok ngawur. Lah sapa sing ngomong ngawur? Gusti Allah kemarin dawuh ya ayyuhalladzina amanu aqimus shalah. Eh wong sing bodho iman salat to. Lah niku lek diperintah, lek manut ilmune kanca-kanca pondok. Niku termasuk fi'il amar, niku perintah. Nek sing diperintah napa awake dhewe niki senes. Lah sapa? Bocah cilik iki lho, iki lho. Iki lho, iki nek mburi dhewe lho iki. Es, ayo njaluk lho. Larik sak monten niku. Sak monten niku biasane lek sore diutus adus karo ibuke biasane penak apa angel. Angel. Le ndang adus kok ora adus tak pecut boyokmu lho le. Mlayu ning sawah karo ngumbulne layangan. Nggih napa nggih? Ning umpama bocah sak menek iki diperintah adus terus gelem lakoni adus, kira-kira sing penak iki bocahe napa napa ibuke? Bocahe napa ibuke? Bocahe. Tapi lek ora diperintah adus gelem adus? Ndak gelem. Tapi lek wis sepo-sepo kaya awake dhewe iki lho, apa ya ndak dadi perintah? Mbok De, kowe ndak ngadus sok mbok De, kowe ndak ngadus tak giyepuk boyokmu lho mbok De. Serampang tekan. Cah cilik pancen perlu diperintah. Le, ndak salat. De, ndak ngadus perlu diperintah. Bape napa? Bocah sak meniki iki urung pikirane urung teko, perlu diperintah. Lah wis tuwek-tuwek kaya awake dhewe lho masuk kon ngongkon terus. Wis mesek lho awake dhewe iki. Dadi dom napa dom? Genah apa genah? Berarti lek ono salat adalah kebutuhan pribadi. Berarti sing wajib ne awake dhewe, dhewe. Gusti Allah namung ngemotaken tok bejo kemayangan awake dhewe dieling ning kalih Gusti Allah. Iso no kiai yo. Rumah sammu wong gendeng ya kowe. Iya iya. Bapak Ibu ingkang kula hormati, ya terus nyalon-nyalon. Mula jajane masalah salat adalah kebutuhan pribadi. Kalau lama matur,
Awal umat suka sabu bilang abdu yamel kiamati asolah. Besok dino kiamat sing dikisap di sini kisolate. Lek sholat api, ngamali, sholat api ngamale tadi api tapi yang sholat elek ngamale tatus elek. Konyo konyo sholat sakit mila itu soalnya awak edw ingkang sampun ke pengkar ngatan di bawah gue. Ini apa yang ngono tenan? Gila. Apa yang ngono tenan? Jun sebo sholat api ngamal dadi api, sholat elek ngamal dadi elek. Janjane sholat sing api niku sing dos pundi, sholat elek niku sing dos pundi. Kanjeng Sunan Bonang dawuh, pati-pati sing ngabekti nur etang wujil wewilangan pan mulai marang jatine. Yen ana ketang ketung yekti sirotan apa panggih. Sirna kena raganira lamun sira wis atemu akaron kapti, kapti anunggil karsa. Niku wonten pupuh maca padandang gula. Pati-pati di sing ngabekti nora etang wujil bener pan mulai marah jatine. Niki Kanjeng Sunan Bonang dawuh nek abdine sing jenenge wujil. Jil, wong mati iki termasuk ngibadah marang Gusti Allah sing paling sempurna. Yen ana ketang ketung tegese lek salat pikirane nglamun kalingan teko ngendi-ngendi, yekti sirotan apa panggih teman-teman sliramu urung ketemu Gusti Allah. Ketemu Gusti Allah ora, apa neh ketompo. Milani pun sholat sing apik ya kuwi mati sak jroning urip, urip sak jroning mati. Diarani mati kok centhak-centhuk, diarani urip diceluk kok menengahe. Cuma kadang-kadang enek sing sholat iso nyauri dayoh ya eneng lho. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Kulo nuwun. Ah, bener riyen. Iya, kena lho nyauri. Lek salat ki lho teko ngendi? Lek salate model kaya ngono kuwi ketemu Gusti Allah ora lho. Apa neh ditampa? Mila sakene menika sarene salat niku angel, Kanjeng Nabi maringi tuntunan dateng kula panjenengan sedaya. Piye carane lek salat ampre ditampa kalih Gusti Allah? Iki awake dhewe kali Kanjeng Nabi diutus nindakaken salat menika kanthi jamaah. Lek gelem jamaah mesti ditampi kalih Gusti Allah. Apa masalahe? Saiki upamane imame iso madhep mantek ning ngarsane Gusti Allah. Makmume sak masjid, sak musala. Niku mengamun kabeh enek sing mepe gabah. Ana sing ngentasi pemean. Nek senajan to makmum pikirane gladrak kabeh, lek imame iso madhep mantep ning ngarsane iku sak masjid dipun tampi sedaya salatipun. Lah saiki Pak Kaji upama sing gladrake pas imame. Neng senajan to sih makmume ning mburi dhewe iso madhep mantep ning ngarsane Gusti Allah. Sak masjid dipun tampi sedaya salatipun. Lah saiki Pak Kaji upama makmum karo imame padha-padha gladrake. Kek sing imami pas Pak Camat Bonsari. Senajan tak kaya ngono tetep dipun tampi kali Gusti Allah awet purun jamaah. Tapi lek ijen-ijen kangelan. Bahkan yen sewu awake dhewe kadang-kadang salat ki pikirane iso ngladra teko ngendi-ngendi. Wong tau enek kok. Aku mbiyen belajar ngimami ndak iso entek ya tau kok. Wala antum abitu nama abute wala ana abitu ma batum wala antum abitu nama abute wala ana abitu ma batum wala antum abitu nama abute wala ana abitu ma batum wala antum abitu nama abute gula lakum dinukum aliyat ini gak ketemu loh bulak balik tok mila saking menika cobi diusahakan lek salat menika prayoginipun tindak-tindakaken kanthi jamaah mesti dipun tampi kalih Gusti Allah senajan to awake dhewe salate gladrat teko ndi tapi tetep dipun tampi kalih Gusti Allah awet menapa awake dhewe purun jamaah sebab napa awake dhewe iki ora urip terus niku mboten mboten awake dhewe bakal mati niku mesti cuma lek kaya aku kira-kira jek rodok suwi padha apane malah tah nom-nome kerep mati dhisik. Nah saiki contoh rasa ado to, kecelakaan ning ratan-ratan lho ning embong, kae biasane sing nom napa sing tuwek? Nom. Tabrak. Iki malah tukaran karo awakmu ki nyambut aku le. Sebab apa sing tuwek ora godak numpak motor. Mila janjane aja itah itu lek kowe jek nom iso uga lho sesuk sek iso. Kok iso padha karo kiai lho. Mila nyuwun sewu. Jane pengaosan nggih tepat ngeten-ngeten lho, termasuk niki lho preman-preman ya moro. Milanipun nyuwun sewu Pak Kapolres, pengajian niku lek iso aja turut masjid.
adoh karo masjid niku langkung sae. Sebab napa tiyang niku saya tebih saking masjid, tebih saking langgar. Niku saya kathah sing rusak. Nggih napa nggih? Lah pengajian iki sing perlu didandani niku sing rusak napa sing pun apik? Sing tasih rusak. Kamu kok sing rusak turut ratan. Lek kon yang masjid ora wani. Krungu suarane bedhok kaya mung kora kok. Apa nek masjid e nek tulisane Arab, ih panas. Mila pengajian-pengajian lek dipun salap wonten masjid niku mboten tepat. Mila janjane sing diwastani memakmurkan masjid niku maksude awake dhewe pengajian ning jaba, ning embong, napa enten sekolah, napa enten kantor desa, napa enten lapangan. Engko wong-wong bodho mara kabeh, lek bodho mara kabeh terus ngrungok tausiah, ngrungok pengajian, wong-wong terus sadar. Bareng sadar piyambakipun purun teng masjid, ngoten lho. Wole gak kulo nang masjid mengkorok lho ndak wani mara. Nggih napa nggih? Berarti awake dhewe pengajian ini ku sasarane kleru. Darang cek masjid-masjid damel napa? Estune pun masjid kathah gunane, cuma awake dhewe sing ora kersa gunane. Upamine pun damel istiqosah, damel iktikaf, damel ngaji tibaan berjanjen, damel manakipan dikrungo filin. Damel ngaji tafsir, ngaji katis, niku bener manggone nang masjid. Cuma madhek pengajian umum, kita harus keluar untuk mencari masa padus tiyang-tiyang sederek-sederek sing dereng ngertos agami, kersane pun ngertos agami, lek ngerti agama purun teng masjid, ngoten lho. Oke? Milani pun lek pengajiane masjid, percuma wong sing rungokne ya gur kuwi tok jamaah Yasin tahlil karo muslimat. Paling sing rungokne ya gur kuwi tok. Lek ngene-ngene kan mara kabeh to. Sing rada edan mara. Oh sing kentruk-kentruk kudu nomor ya mara, sing teko dong banteng ya teko kene ndak isin. Lho kok roh aku? Roh ki ayo mesti roh. Ngono tau ngeterne camatmu. Yo wis aku lepas camat. Ngono ya nesu. Gerenge conto lho. Rasangone lar mau njaluk awakmu. Diapure sangoe tangge apa? Amplop ae ra butuh. Isine. Lah isi aku ndak mikir, ndak tau mikir aku masalah isi. Jumlahe piye? Sebab napa awake dhewe iki ora suwi gak sawake dhewe mati. Cuma yang mati niku enten tanda-tandane. Kulo gadah bukune. Tanda-tandane mati kurang setahun, kurang setahun arep mati. Kok tahu apa roh barang sing ora tau roh. Iki tanda wong wis arep mati kurang setahun. Ora tau roh kok nyeleneh. Ya, kok nyeleneh wong aneh menyawang tapi sing ora tau roh. Nah iki tanda wong mah kurang setahun kas mati. Nah, sing nomor loro, lek wong wis tau ngrungokne suarane barang-barang sing ora tau krungu, upamane krungu suarane jin, upamane krungu suarane kewan-kewan bodho omong-omongan. Lah iku tanda wong mah kurang setengah tahun arep mati. Gak aku rung tau krungu kabeh. Lah aku jek suwi. Podho apane? Terus nyawang apa-apa, pamane nyawang banyu segara, rupane kok ireng, pamane nyawang langit, rupane kok abang, paribasane kok nyeleneh. Lah iku kon tandha wong wis arep mati kurang rong sasi. Ora kok nyedakne. Kowe iso ya ngono le. Terus umpamane nggih, tangan ki rumasane kok tugel, oh drijine tugel atau tangane tugel. Lah iki tandha wong mengkae kurang 40 dina sek. Oke. Lek wis tau roh gambare dhewe, gambare dhewe ora ndelok ning lemari lho, ning milon lho, enggak. Rumasane roh gambare dhewe, iku tandha wong iki mengke kurang sesasi mati. Lek wis ngono iki kondang wasiat-wasiat ndang melengae anak putune. Lah engko lek wis kuping iki nyuwun sewu, kuping mulai jengkerut,
alise tempuk. Lah niku lho. Terus denyut jantung ilang. Lah iki wis bar. Oh, ya ngono kuwi lho, Sok. Awake dhewe ya ngono kuwi. Lah kaya aku kan tanganku jek utuh ketoke. Berarti jek suwi. Lah soleh wis mati, jagat iki dirata kali Gusti Allah. Tertoblak wis mati kabeh. Terus Gusti Allah nimbali malaikat Israfil supaya ngonoane trompet iki namine dina kiamat. Nah, kiamat iki saiki wis meh teko. Siji, lek wis enek wong lanang maca wedok, wong wedok maca lanang, berarti kiamat wis cedhek. Saiki kok bocah lanang bodoh kalungan, bocah lanang bodoh rambuté dawa, ngene apa nggih? Cak wedok saiki padha celongnoan, ayo. Iki tandha berarti kiamat wis cedhek. Oke, wis ngono ngati-ngati le. Rambutmu dawa ndang diketok. Oh, marai kiamat ya kowe kowe lho. Sing nomor loro, lek wis enek wong tuwa mangan sirahe anake. Gak dicekel polisi, polisine ndak preso. Wong tuwa mangan sirane upamane anake buruh ngarit entuk suket, sukete didol. Bareng entuk dhuwit, dhuwite ditukokne beras. Berase dikumule, ya, dimasak pake karo mboke, dipangan pake karo mboke. Berarti pake karo mboke mangan hasile sirane anake le nyunggeni suket. Sing nomor telu, lek wis enek babu nyusoni jurakane. Saiki akeh banget jurakan sing bodho ngemik babune. Milani pun sampun sedoso dinten kepengker kula ningali wonten TV nggih pemerintah nggih wontenaken larangan larangan kangge ibu-ibu nggih badhe TKW nggih dhateng tenaga kerja wanita dhateng luar negeri monggo oleh cuma enek laranganipun siji sing ndak oleh diparani daerah timur tengah ning Arab Saudi saiki ndak oleh. Lek nyang Hong Kong, Malaysia, Brunei, Darussalam, nyang Korea oleh, monggo nyang Jepang oleh. Cuma Timur Tengah iki ndak oleh. Aku jan krungu dhewe roh dhewe aku nang TV kuwi aku jan roh aku. Gek TV ku ombol e ora kaya TV-ne pakmu. Nek guru sak sepion. Nah, lajeng tandane kiamat ae cedhek. Siji, 100 tahun sadurunge kiamat bakale gak ana udan babar blas. Ketiga ngerak sepanjang 100 tahun. Kamangka 10 dina kepengker nggon aku jek deres. Lah berarti kiamat e jek suwi. Sing nomor 5, 100 tahun sebelum terjadi kiamat, srengenge bakale njebuse kok sisih kulon. Kamangka isuk meng tak delok jek kaitan. Dia cek suwine. Lek manut ilmu astronomi, weh, gayane kaya astronomi. Lek wong kene ngertine pangsit mi. Lek manut ilmu astronomi, bumi yang kita injak sekarang ini mulai naik ke atas, nyelot yang dhuwur, nyedeki srengenge. Nyapa nyedeki srengenge? Mergo bumine saiki mulai rusak. Nyapa kok rusak? Mergo klerune mbiyen zaman pemerintahan tahun 97. Neng pinggir alas enek sepanduke enek tulisannya milik negara lagi lah milik negara terkese lek milik kon negor wong Selopura yo milik kabeh kabeh yo ngetoki milik negara bar ngono kayune digawa mulih digawe omah omahe model Spanyol Spanyol ki sing separo nyolong. Bumi ini rusak plek. Milani pun dohar al-fasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidi nasli yuti kumbak tu lati la'alahum yarjingun. Rusak ibu milan segera mergo tangan-tangan yang menung so dewi sing rusak ya wak dewi iki milani pun saat ini darah jen kulo ni wit klopo telas di telas nih wang wong entek wit klopo saat ini nyapa bang wong entek mergo kleru nih menung so enaknya wit klopo bodoh di telas nih wang wong masalahnya bedi apa bajing-bajing dibedili. Nah wit klopo kuwi lek mambu uyuh bajing wawungnya ndak wani nyedet nolok lah saiki bajingnya apa bajingnya entek wawungnya sing teko lagi lho jane sing salah ki ya awake dhewe iki asline ngen kula sakniki telas lho Pak Kapolres telas klopo telas daerah Blitar Kediri habis
telas ning wang wong. Mergo apa? Bajinge dibedili terus. Mergo bajinge dibedili. Ah, arep nguyuhi sing nguyuh sapa wong bajinge ra enak. Apa wong genten? Bajinge dibedili uyuhe bajing iki sing marai wang wong ora cegelem nyedhek nyang wit klopo. Lha lek bajinge dibedili, otomatis ora enak uyuhe bajing. Lah wang wong teko niku lho masalah. Lah iki engko ya ngono bumi ya ngono. Mergo kepanasan terus-terusan, nggih. Panase srengenge langsung ngenake bumi, engko suwi-suwi bumi enteng. Lek bumi enteng kena gravitasi matahari, bakal kena manite srengenge kesedot nyang dhuwur. Lek kesedot nyang dhuwur, lah bumine bakal nemplek nang srengenge. Nemplek srengenge, bumine ora kuat. Nah, lajeng lebur dadi awu menika ingkang dipun wastani kiamat kubro. Milanipun kiamat iki asline ndang teko tenan. Cuma kapan waktune aku dhewe yo urung patek roh. Lah benjing lek mbon kiamat blek jagat dirata kalih Gusti Allah terus Gusti nembali mulai kate Israfil supaya ngonekne trompet. Begitu trompet diunekne wong-wong saka kuburan tangi kabeh kaya jeme jamur kaya dene jamur mesti mongso rendeng. Terucuk ngono awake dhewe yo kaya jamur terucuk ngono. Kaya aku bareng yo kaya jamur lek kiai mesti jamur barat. Oh, kaya lurah Bonsari kan lurah kene sik ciri Silopura. Kuwi mesti kaya jamur tletrong. Ah. Ambune rendahe nang. Lek Pak Camat kaya jamur gigit, meringis ngene. Lha kaya aku mesti jamur barat, ombo icup. Cuma gampang bosok. Bar ngono terus awake dhewe diutus nampa catatan. Lek apik ditampani tangan-tangan, lek elek ditampani tangan kiwa. Niku pasti enten. Mesti enten niku bijing. Bar ngono terus kon ngitung, bar diitung, lajeng wonten jaksa, lajeng enten penimbangan. Bar ditimbang wonten jaksa penuntut umum. Bar jaksa penuntut umum lajeng sidang pengadilan. Dililah, bar dililah bareng disidang Prabowo kalah. Sing menang Jokowi, lek nyapote mek ora ngono ya. Prabowo nesu. Jokowi po enak. Milan kok kula bayangne wong Indonesia tak ngene-ngene kaya lomba penian jambe kae lho. Penian jambe kae nggih biasane lek cilik aku mbiyen biasane wit jambe nang dhuwur didekne diblonyone langs karo gajih terus dhuwure nek hadiah akeh. Mosor modele menek kae enggak. Modele anci-ancian. Anci-anci sing ngesor nggih idek-idekan nggih apa nggih. Kriki ngoten nggih. Mulane wong ngesor nggih idek-idekan sing dhuwur sing nampa bayaran. Mulane cocok dawuh Mbah Biyen, nduk-ndukan aja pecah-pecah dhuwur, tapi pecah sing ngesor rae. Sing ngesor memet dhuwur selamat, ngesor tukaran dhuwur bayaran. Lho betul lah, banyak betul. Ya asline iki yo ngono kuwi. Nah, bareng berarti sidang pengadilan, nggih. Terus awake dhewe sik diuji neh supaya dhewe mlebu swarga kedah saged nglangkungi jembatan ingkang alit sanget namilipun jembatan apa nggih? Siratal Mustaqim. Alhamdulillah dereng sumerep. Pun pirsa napa dereng bule? Pun. Pun. Nyuwun sewu Pak Bu, rata-rata ngaten menika, kathah sing mbedhereng Sumerep. Mila saking menika nyuwun sewu kula rumiyin nate sekolah. Sekolah kula wonten SRI, Sekolah Rakyat Islam. SRI Sekolah Rakyat Islam. Cara saiki SDI utawa Sekolah Dasar Islam. Lajeng kelas 3 karo mbokku kon pindah. Mbok aku nyeluk mbok ora oleh mamah ndak oleh. Nang jaman cilik aku mbiyen pengen mangan dok ora gering ndak mangan. Aku tahu lho mbok, aku tukono soto mbok. Awakmu ora panas nok ngono. Piye-piye ora. Engko goreng nendok lek pas diingkremi babon gak netes. Terus diocak-ocak kae opluk-opluk-opluk. Lah kae lagi didadar. Oh, diweki lombok rada akeh karo blambange rada akeh. Dadi pedes-pedes kecut ngono setengah. Dadi mbiyane sing tak pangan ya ndok koplak, Pak, Pak Kapolres. Milani pun saiki ndak anu utek kuwi kaya ndok koplak. Kelas 3 kon pindah karo mbokku, aku pindah nang SR Negeri, sekolahane Daduk. Kalau Daduk tasian godhong tebu niku. Bar ngoten lulus kelas 6, lajeng kula pindah
nerusaken dateng perguruan mualimin Pusgam. Pusgam ini pusat gabungan madrasah. Yayasanipun saking Muhammadiyah. Aku sekolah di Muhammadiyah teko kelas 3, ngajik kelas 3 aku pindah. Ngajik kelas 3 aku pindah. Aku neng perguruan mualimin mualimat NU. Mari Muhammadiyah ngalih neng NU. Lah saiki apa pakasi awakmu? Aku saiki Muhammad NU. Muhammad Dinu ya. Barengan kula nerusaken wonten Tulung Agung, kula mendhet wonten jurusan pendidikan. Guru, jurusan guru ning biyen aku dadi guru rada rapetek gelem. Mergo muridku tak ulang wegah. Lah dadi guru tak digugu malah tak jak turu. Guru lulus, lajeng kula nerusaken derek-derek kuliah, kula mendhet wonten jurusan dakwah. Lulus lajeng kula alhamdulillah dugi sarjana muda, angsal tugas belajar nyambut damel, angsal tugas belajar. Rumiyin kula mucal wonten aliyah ugi sanawiyah, lajeng wonten perusahaan daerah Kabupaten Kediri. Bareng lajeng napa nerusaken kula nyambut damel wonten pare wonten perusahaan daerah, bareng lajeng tahun 80 diangkat dadi pegawai negeri. Wes. Pegawai yo. Ngene-ngene pensiunan pegawai. Nah, angsal pitung tahun, angsal tugas belajar saking UNICEF. Weh, kok Amerika kan? Nah, ajeng kula nderek kuliah, nderek kuliah kula mendhet wonten jurusan perbandingan agama. Nah, saat dereng ini kali kula sambi, kula kelar tahun 71 nderek belajar ngaos dateng Al-Maghfura Romo Yai Haji Ahmad Bajuri saking Pondok Makdinul Ulum Campur Darat Tulungagung. Nah, kalau semantan Mbak Yai Bajuri nawari kula dipun taros, Mas. Sampean mau belajar toreko sing sampean senengi napa? Sampean milih. Napa nasobandi, napa satoria, apa qadiria, apa sadalia, wis sampean milih, kula sedaya saged, saged ngamane. Ben niku lajeng kula nderek belajar ngaji malih dateng Al-Maghfurah Romo Yai Nisene Romo Yai Abdul Rosid, Al-Maghfurah Romo Yai Abdul Rosid niku nggih sampun sedo. Niku guru tareka satoriyah. Muga belajar dateng Romo Yai Khosin. Romo Yai Khosin ini malah lek dewawa kadang-kadang kuweras Romo Yai Khosin menika. Tuas tas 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 ngoten. Niku nggih guru satoriyah. Ugi do mateng Romo Yai Munib, lajeng terakhir kula nderek Papan Rembak kalian panjenenganipun Bapak Dr. Saifuddin Muhammad. Niku guru-guru tarekah Qadiriyah saking Pondok Sumur Songo Magetan. Sak sampunipun kalau belajar ngaji dateng mbah yai sepuh belajar ilmu tasawuf, kalau bandingakan nih kalau belajar tasik sekolah rumiyin, menika wonten perbedaan sawatawis. Neng beda nih, niku namung beda nih carane mahami sing gak podo. Nah secara hakikat menika sami. Cuma lek carane ngomong kadang-kadang benten, tapi artine karepe podo. Kula rumiyin dipun wuruhi kali mbah yai mereka bilih binjing cirose lek awake dhewe wis mati lek pengen munggah swarga awake dhewe kedah sanget nglangkungi jembatan ingkang alit sanget naminipun jembatan apa napa wau Shiratal Mustaqim dereng preso saestu upama dalu niki jenengan kula aturi preso wat Shiratal Mustaqim kersa sing ora gelem mulih. Sebab dalu niki mengke ngajine lajeng kula jak ngaji rodok sepuh. Bape kula tingali sajake sing rawuhi wis akeh sing wis meh mati. Lho ketoke ngono iki ketoke. Lah kaya aku jek suwi. Awake dhewe besok lek pengen swarga kedah saged nglangkungi jembatan naminipun jembatan Shiratal Mustaqim. Tembung Shiratal Mustaqim iki kira-kira tembung Arab napa tembung Jawa? Bahasa Arab napa bahasa Jawa? Arab nggih. Jenengan nate salat nggih. Jenengan lek salat sedinten sedalu lek maca Fatihah kaping pinten? Ping pi? 17. Nalika maca Fatihah niku jenengan angen-angen napa mboten? Nggih napa mboten? Nyatane kok ora roh. Padahal awake dhewe bolak-balik muni sedina sewengi le muni ping 17 ihtinas siratal mustaqim
Gusti Allah, kula panjenengan paringi preso Shiratal Mustaqim. Shiratal Mustaqim saka tembung Arab, lek cara Jawane Shiratun artine dalan, Mustaqim artine jejeg utawa bener utawa tegak utawa leres utawa lempeng. Berarti awake dhewe lek pengin swarga kudu ngliwati dalan sing bener. Lek dalane awake dhewe kleru besok kecemplung neraka, tapi lek dalane awake dhewe bener jelas besok mlebu swarga. Dalan sing bener kuwi lek cara rapi Shiratal Mustaqim. Lah dalan sing bener supaya mlebu swarga kuwi apa dalane? Namung setunggal marginipun, apa? Agama Islam. Berarti lek awake dhewe kabeh iki manut agama Islam jelas besok mlebu swarga. Tapi lek gak manut agama Islam awake dhewe kecemplung neraka. Berarti lek ngono agama Islam merupakan tuntunan untuk menuju surga. Dalane swarga jenenge Shiratal Mustaqim. Mulane ono Shiratal Mustaqim iki jan-jane ngono agama Islam. Kula nate maos tafsir Shiratal Mustaqim aidinul haq, aidinul Islam. Shiratal Mustaqim utawa agama sing hak utawa agama Islam. Padahal awake dhewe sering matur, sering dawuh. Enten jamaah Yasin, ketua kelompok biyane dawuh, protokol mesti muni. Pak lurah mesti dawuh. MC ya dawuh, ngantek teko camat, bupati, wali kota, teko DPR. DPR iki singkatan Dum Padha Rata. Kuwi kabeh iki ya muni. Contohnya ngeten, selawat lan salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun maringi pitedah dumateng kula lan panjenengan sedaya saking margi ingkang salah tumuju margi ingkang leres ingkang arupi agami Islam. Ngeten nggih, saka dalan sing salah tumuju dalan sing bener rupane apa? Agama Islam. Jadi kan genah toh. Dalan sing bener kuwi lek cara rapi Shiratal Mustaqim. Ingkang arupi agami Islam. Jadi kan genah. Ning awake dhewe lho wong Jawa kok ya ndak preso. Aneh toh. Wong kuwi basa Jawa lho. Lah tiyang Islam dipun paringi pedoman kali Gusti Allah. Apa rupane Al-Qur'an? Ateges kula panjenengan sedaya, lek gelem manut Al-Qur'an, besok mesti swarga. Diperintah ngaji budal ngaji, diperintah salat budal salat. Diperintah poso ya dilakoni, ora oleh mendem ya gak mendem, gak oleh nyolong gak nyolong, gak diperintah gak oleh apa? Gak oleh kerasan-rasan ya gak rasan-rasan. Perintah Al-Qur'an kabeh dilakoni, larangane Al-Qur'an sedaya dipun tebihi. Kira-kira swarga napa neraka? Swarga. Berarti lek ngono Al-Qur'an merupakan pedoman untuk menuju surga. Dalane swarga jenenge Shiratal Mustaqim. Berarti Shiratal Mustaqim secara hakikat adalah Al-Qur'an. Kelang-kalung sing tak tampa ngelingake jamane semana nalika biyen-biyene tresno aku nganti selawase. Dapundi, tu gini iki dong napa dong? Paham napa mboten, Pak? Oke. Berarti Shiratal Mustaqim adalah Al-Qur'an. Nyuwun sewu lho Pak Kacilah, kok sak rambut pinorop itu, Mas, lampune dipateni, Mas. Kok sak rambut pinorop itu Al-Qur'an kan gedhi to, Mas. Iku ngono tembung sane po pasemon. Enten Al-Qur'an kata sangat ayat-ayat mutasabihat. Enten hadis kata sangat nggih, tembung-tembung arti kinayah niku kata. Cuma awake dhewe kadang-kadang wong Islam urung iso bedane iki arti kinayah apa arti yang sebenarnya. Kadang-kadang cumbuh. Milane pun kedah diuncek sithik-sithik. Milane pun leres maca Quran ngangen-ngangen sama nane. Ngamalne Quran ki pancen jangel, sake angele digamane kaya wong wae sing wonten gedene sak rambut pinor. Contoh sak iki pinaparan. Nyuwun sewu, daerah masyarakat riki, enten acara walimatul ngakekah wonten nggih? Acara akekah niku wonten? Biasane ngakekah kae dijelasne kiai karo mubaleke. Bile ngakekah niku nebus anak ngeten nggih? Nggih. Ya wis ora apa-apa, sak isamu.
Kula nate dipundukani kali almarhum Rama Yai Bajuri zaman semanten. Kula tanggle dateng Mbah Yai, Mbah Yai, napa leres ngake kau niku nebus anak saestu Mbah Yai. Lho, mboten ngoten. Lah terus pundi? Lah niki mengke sampean terang ning ngoten. Masyarakat ngrungokne dawuh jenengan ya ruwet kabeh. Sebab napa? Lek manut dawuh Kanjeng Nabi al-ghulamu murtahanun, anak itu dalam pegadaian. Milane pun nek mergo nek tembung pegadaian awake dhewe kok nebus, kan ngoten lho okay? Nggih. Ning apa bener anak niku ning gaden? Padahal secara hakikat anak titipanipun Gusti Allah. Ngoten nggih? Lek anak niku titipane Gusti Allah, kira-kira sing kedah nebus niku sing titip napa sing dititipi? Sing kudune nebus niku sing titip napa sing dititipi? Sing titip, kamu kok sing titip Gusti Allah. Lah ya. Lah awake dhewe kok nebus? Mila janjane ngake kok niku mboten kok nebus anak, mboten tembunge nebus, tembunge. Cuma maksude Kanjeng Nabi ora nebus. Bocah kecil cilik kon cepet-cepet belajar sedekah lan jariah. Karepe piye? Supaya besok lek dewasa dadi wong sing sugih. Iki seneng jari alan seneng sodako. Iki lek gak dilekasi kayak cilik tua medit. Biasanya sesok aja nih wong wedo wedo ini gitu. Kalo kancamu moro kalo jajanmu dilir lo dise. Kalo kancamu moro kancamu mulai kayak panganan dewe. Tua yang medit ya sejumlah apa musuk ngono lah. Milani pun awak edwe belajar sodako nih. Kau kedata se alit rumyin. Milo kalau semanten, ya nalika ngakeko, lek masak ya kudu sing manis. Maksudnya piye? Apa diokei gulone? Dadi nek kolak wedhus. Lah wong praya umur maksudnya awake dhewe iki lek sedekah, lek jariah diutus ndamel tembung ingkang manis. Maksudnya piye? Ikhlas lillahi taala. Ngoten lho. Enek lho kolak ki rasane malah pedes. Sego pecel rasane legi ki eneng. Nyugo kolak diadai mangkok disrokne nyoh biadoken kono lah kuwi kolake pedes. Sinaosa sego pecel monggo dipun dahar sak wontenipun kula ikhlas lillahi taala. Kuwi segone pecel rasane legi, legi lan pedes iki neng tembung iki ngoten lho. Kula nembiyen Kanjeng Nabi duwe putu sing jenenge Hasan karo Husain dipun ngake damel mendo sekawan. Lek anak lanang loro, lek wedok cukup siji. Nyang apa ndak padha? Mergo jaman semanten wong wedok ora patah iso nyambut gawe. Pol-pol hebah koletrek. Lek wong lanang kan iso enggak dekne bengkok. Adol pedah motor. Pinter mergo wong lanang rezekine luwih akeh. Mula sedekah wong lanang lipat dua kali dibandingne tiyang setri. Ngoten lho. Ora kok remuk. Mergo Kanjeng Nabi biyen tuwa putu Hasan karo Husain dipun ngakeh damel metu sekawan, mulakno lek enek wong sing gelem ngakeh kaya anake utawa ngakeh kaya putune, ateges piyambake pun purun nirone tindak lampahe Kanjeng Nabi. Lek gelem nirone tindak lakune Kanjeng Nabi, besok bakal nang swarga bareng karo Kanjeng Nabi, jejer karo Kaji Mas Sudi, ngono lho. Genah napa genah? Napa kecepetan angin kula matur? Nggih. Anjun sewu bahkan kadang-kadang enek sing dawuh anak kuwi lek gak dingake koi sok sak wayah-wayah wong tuane mati dongane jarene ora teko mergo jek gantung. Gek gantung neng ndi batinku ya ngono. Kene kula yakin bapak ibu sing dawuh sing rawuh niki niki termasuk jamaah Yasin tahlil nggih. Mboten nggih Pak nggih. Nggih. Kamu kok lo yakin bapak ibu sedaya sing rawuh iki iki mbiyen sing dingake koi karo wong tuane gak enek 5% jenengan rumiyin gitu gak koi pak lah ya berarti ndongakne tahlil gak teko ya ibu-ibu jajal jenengan rumiyin gitu gak koi mbak gue apa gue murah gablek apa-apa ngake kok. Ya, kamu kok sing dingake koi ndak enek 5%. Lek jarine dongane anak bakal ndak teko mergo rung dingake koi. Jamaah Yasin tahlil buyar. Nggih napa nggih? Mila saking mriku estunipun senajan awake dhewe ndak dingake koi karo bapak ibuke.
Dongane awake dhewe nggih tetep dipun tampi kalih Gusti Allah. Ada dasar dawuh Kanjeng Nabi, idza mata banu adama ing kota alam amaluhu ila min salasin. Sedaqatin jariyatin au ngilmin yutang pangobi awalatin sholihin yatung lahu anak saleh sing gelem dongane wong tuwa. Mula janjane awake dhewe iki mbiyen senajan to enggak dingake koi, dongane awake dhewe nggih tetep dipun tampi kalih Gusti Allah. Ora kok pangkane gaden. Iya, ruwet ngeten iki. Termasuk kalau tarang kalau wau, dados Shiratal Mustaqim kok sarang mbut winaratu maksude piye? Ngene. Awake dhewe iki kula lek matur Shiratal Mustaqim adalah Al-Qur'an, Ibu. Nah, ngamale Al-Qur'an ki ndak gampang, sake angele digambane kaya wong wot, sing wot meng cilik banget, gedene sak rambut pinorop itu mergo sake angele. Contoh, awake dhewe iki kon wot pring siji ning dhuwure Kali Brantas Kediri. Pring siji kon liwat jajal, penak no pangel. Lek wote sak rambut iso liwat. Disigarne dadi pitu ge sing arep nyigari rambut lho ya sapa? Iku lho sake angele ngamane Al-Qur'an iki digambane kaya wong wot sing wonten gedene sak rambut pinara pitu iki gambaran. Sake angele ngamane Al-Qur'an. Ngoten lho. Genah apa genah?